Kayak ular ngombe tegan karo resik-resik ngarep omah. Dina iki mau aku waya resik-resik omah lawan bola koyok ngene iki bentukane ngarepan omahku ya Allah jen gak rupa. Iki imana enek tukulane wit jambu ya Allah angel ram diketok sampai koyok atu jekengkeng ngono kalau bola ya ampun. Iki karo arepe ngroto ngarepan bola soale iki jan blegunuk-blegunuk ngono lho ngarepanku ki gak rata gak genah mbok piye karepe biyen ki kok bisa koyok ngono kuwi. Mungkin lemahe kenter banyudan ngono kalau bola dadi ki ngledok ning tengah rumah saniki sawah apa piye. Iki karo bojoku langsung dirotakne ya bola aku yang ngewangi sithik-sithik ya toh. Ki ngono asline maune bonsai bola tapi aku nggak terlalu berminat dadi tak pateni bola. Tak dekek kono dhisik engko sore baru tak goroki bola. Iki karo ngresiki sampah-sampah bekase bola tak dekek ngarep juga. Kerja bakti ngene iki pas enek mute bola lek gak enek mute ya jan gak budal sampai jebruk ngono kae. Jadi seperti ini bola, wanita punya ide lelaki yang merealisasikan seperti itu. Setuju nggak ya kan? Padahal enggak dituruti kadang ya tukaran barang. Aku rasa tibake moro-moro wis bedhog bola wayahe leren ya. Pokoke iki lek obah ae ngono ki ora krasa moro-moro bedhog ya bola. Lah iki mau enek degan bola degan nek nguwahi Pak Ende ingi tak buka. Lho tibake tuwek tapi ra apa-apa bola tibake jan seger kae koyo ngono kae. Aku karo bojoku rebutan noe. Lek jan cocok ya bedhog-bedhog ya kesel ngombene banyu degan. Pah mening jan mening-mening kae. Cobaan sih rasane jan koyo ngene iki lho. Wes lanjut pekerjaan si akeh iki telai ular sing kemarin panen bola baru saya tak garap saiki soalnya kemarin jan sibuk ra kober kae. Lah ngene iki lho bola telai iki bukan pasir, bukan tanah ya Besti, bukan merang. Ini adalah bekas polar dan minumannya. Seperti ini bentukannya ya Besti ya. Iki mau nemu ular sing gak masuk ayaan kemarin bola soalnya si cilik-cilik tadi gak klebu ayaan. Iki langsung anyang bojoku langsung diadai ya bola dibenang dicait deng. Biar aku tah bola lek nggawa. Bojoku marekne ngayak aku sing bagian ngarep bola ngape ringkesi kayu-kayu iki lho bola arep tak potongi cilik-cilik arep tinggi kayu bola. Kan yo jan mending bola kena tinggi bakar ayam. Ya seandainya lek ndek ayam-ayam nganggur ngono ya kan sange diinfo ya gelem lho bola. Wis aku tak lanjut gorok-gorok bola kae cara aku gorok yo ngene iki bola aku ora ngerti pokoke disepak mobile ya toh. Iki sing tukang gorok-gorok tas teko tas mari bola iki langsung dilanjutne ya toh engko karek dicaleni ya bola bene-bene aku lek nggawa ya toh. Kita tinggal kesahyuan karo bojoku ya cerita sithik-sithik ngono kuwi. Wis mari ngono iki langsung diterni nang kene sebelah rumah bola. Ale aku ora duwe luwung bola dadi tak ning kene sebelah rumah soalnya dhek kena tinggi bakar tegan bola ya. Iki aku loan posisine ya Allah berantakan sekali tapi nggak apa-apa. Iki aku arep ngelih pasir dhisik karo bojoku ya bola ya. Jawane ngono ki pasir sisa bola. Kemarin ini aku bangun kandange ular iku mau kan tak plester ngisore to bola ki enek sisane ngene iki dadi eman-eman arep tak kuat dadi tak lumpuk dhisik sebelah kono ben kene kok rada jembar sithik. Saiki mulai ngresiki bonsai kae bola jan mlongkrah ngono kalau bola aku jan bingung arep nguak nyanti. Akhirnya tak kethoke cilik-cilik kok diguak ning sampah. Lan kucingku tertidur pulas ya toh. Wes kondisi terakhir seperti ini bola alhamdulillah wes selesai ya ketok ya sing iki ketok jembar didik sampean karek mester ya bola. Bismillahirrahmanirrahim misot. Terima kasih sudah selalu support ya Besti. Jika ada kesalahan yang sengaja ataupun tidak sengaja saya mohon maaf yang sebesarnya. Sampai ketemu di next video ya. Bye bye.